Kone yang bakal mbuka lembaraning sejarah kok. Nanging lakon kang suwene genep 20 taun kuwi mau bakal tak blakake marang kowe. Sadurunge yang paring bloko marang sliramu yang luwih dhisik bakal paring piwulang yo Ger. Ana tetembungan ing mengkone kowe aja ngaku pinter yen durung bisa goleki luputing awake dhewe. Aja ngaku unggul yen isih seneng ngasorake liyan. Lan aja ngaku suci yen durung bisa manunggal kelawan Gusti. Aja urip kuwi sok ngasesongaran kang ing gurine tundhone bakal gawe cilakamu dhewe ya. Dene sak banjure sego sak upa kae lho luwih migunani kanggo wong kang luwih timbang bok pameri kepenak ing tembe murine kang ing kono mawa teges. Yen kowe ngrumangsani wayahe eyang kudu gelem tetulung marang sapadha padaning titah kang ing kono butuhake pitulunganmu ya Ger. Sak banjure wowoan bosok kae lho Le. Kang manggon ana sak dhuwuring wit ora usah digodhek ya ora usah dijupuk. Ing kono bakal tiba dhewe rabedaning budi pekertining menungsa. Yen dhewene duwe ati candala tumindak kang ora becik rasah dicegaki. Mengko rak wis ketok dhewe alane ya Ger. Mula sangka kuwi kena banter aja nglancangi, kena dhuwur aja ngungkuli, kena landhep aja natoni, kena pinter nanging aja nganti ngguroni ya Le. Kula sangka kuwi Ger. Ing ngarep eyang bakal bloko marang sliramu kalampun ganep 20 taun. Ing kono bakal ngerti sapa saktenane kowe Le. Pramila ya. Ing wedal sakmenika monggo kula atur walon. Asturipun sinten Sudarma kula ingkang kirjulan raga. Menawi ka Sudarma kula menika taksih sugeng. Kula kepengin waras padha. Kula kepengin sungkem. Menawi ka tiyang sepuh kula menika sampun sedo. Namun kula kepengin mangertosi wonten pundi alam juripun tiyang sepuh kula. Sawise sliramu ngerti sapa sing saktenane kowe mengkone kowe ora bakal ninggalke palu ombo lali karo eyang tok Le. Tenang. Setanane sliramu kuwi dudu anake wong pidak pejarakan. Kowe mono rembesing madu turasing awerian kok. Ora liya bapakmu biyen patih Maudara ing Majapahit, Ger. Iya.
Ing papan menika damar lan sumpah. Senek-senek langit lan saestu. Menawi to plombe dan bukti ngawibo ing Majapahit. Salaminipun kula mboten badhe kasupen kalih panjenengan Eyang. Der damar wulan ger. Damar wulan. Yen pintermu kabeh ngono tanpa pangerten bebasan. Kaya mlakune ing kreta kalarak playuning jaran. Ing kono bakal nerjang apa wae kang mapan ana sak ngarep. Jalaran tanpa srati ger damar. Kula sangka